Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli badrin wa ahli hudin khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin sayyidatina khadijatul kubra Sayyidina Syah Abdul Qadir Al-Jilani Sayyidina Syah Abil Hasan Ali Asyadali Sayyidina Syah Muhajirillah Ahmad bin Isa Sayyidina Syah Fakih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi Sayyidina Syah Abu Bakar bin Salim Fakhril Wujud Sayyidina Syah Ahmad bin Muhammad At-Tijani Sayyidina Syah Abdullah bin Alawi Al-Haddad Jami'i Masyaih Tariqah Naqsabandiyah Khalidiyah wa usulihim wa furu'ihim wal muntasibina ilaihim wa ahli silsilatim jamil awliya fuqaha qurra muhaddithin muallifin mufassirin sanna ruhi Syekh Sayyid Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani jami' awliya itis'ah Husain Sayyid Ja'far Shadiq waliyullah Sayyid Umar Said waliyullah Raden Syahid waliyullah Sunan Bonang Waliullah Jami' Awliyai hadhil baldah ulamaiha Sanna Ruhi Sayyid Muhammad Maliki Sanna Ruhi Mbah Zubair Dahlan Ramuki Arwani Amin Mbah Maimun Zubair Ramuki Masta'in Ramuki Yahya Arif Ramuki Ahmad Muhyiddin Ramuki Hisham Ramuki Hambali Sumardi Ramuki Turehan Ajuri Ramuki Abdul Rahim Ramuki Abdullah Salam Ramuki Ma'mun Ramuki Mansur, Ramuki Fakih Imam, Ramuki Zaini, Banyi Mastia, Banyi Faimah, Ramuki Benu Sahil, Ramuki Ma'ruf Asnawi, Ramuki Ma'ruf Zubair, Ramuki Ma'ruf Irsyad, Wazawjatihi, Ramuki Abdul Rahman Wahid, Habib Salim Al-Idrus, Habib Sakaf Al-Mahdi, Ramuki Asrari, Ramuki Yasin Jalil, Ramuki Isa Al-Mahfud, Ramuki Mahfud Duri, Habib Hasan, Ramuki Habibullah, Ramuki Munir Hisham, Ramuki Majid Kamil, Agus Robah Banyi Isma, Ramuki Hanif Muslih, Ramuki Sya'rani Ahmadi wa Zawjati, Habib Alwi, Habib Mahir, Habib Abdul Qadir Al-Hinduan, Habib Akil, Sanna Ruhi Walidi wa Walidati wa Walidai Zawjati, wa Khalati Amina Akhina wa Wiya Zawjati, Jami'i ahli man hadur hadal majlis, Alladhina sabaquna bil iman, Anna Allah yatawashahum birrahmah wal maghfirah wa a'ada alaina barakatihim wa asrarihim nafahatihim ja'alana wa auladana ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiin muhtadin barin muttaqin salimin mu'awanimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhra. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimallahu ta'ala wa syu'batu salisatu wal ishrun utawi cabange iman sing nomor 23 saumu Ramadhana iku poso wulan Ramadan. Di antara hikmah kita diken poso wulan Ramadan 30 dina utawa sesasi, merga niku kita nderek-nderek ngrencangi Nabiullah Adam minangka bapake kita sedaya ingkang wekdal dahar wa khuldi teng swarga. Niku daharan berpengaruh mboten sae teng awake Nabi Adam ngantos 3 dinten. Pramila sedaya manusa dikon melu ngrasakno carane poso. Umat riyen nek poso niku sesasine dijipuk 3 dina.
Jadi kurang luweh 36 umat Kanjeng Nabi dikelompokno dadi siji 30 dina. Niku mergo nderekake ngraosake pengaruh kirang saene daharan ngantos 3 dasa dinten. Pancen pakanan sing haram niku mboten saged steril nek wis kadung mlebu awak, nek dereng 40 dina. Nabi Adam mboten haram, cuma dilarang kalih Allah. Dilarangi Nabi Adam sebatas zahire, tapi kudu terjadi mergo salah satu-satunya sebab Nabi Adam diandhapake teng bumi niku dahar wa khuldi. Nabi Adam dahar niki secara zahir dilarang, secara batin sesuatu yang harus terjadi. Istilahnya para ulama manhiyun zahiran majburun batinan. Nah niku poso Ramadan. Carane poso Ramadan bi ayat ruka kelawan yen to ninggal sapa wong sairal muftirati ing sekabehane perkara sing batalna poso fi ayyami ing dalem pira-pira dinane wulan Ramadan. Setiap badhe Ramadan insyaallah kula terangaken mengenai poso Ramadan. Dados teng mriki boten usah diterangno kanthi jelimet cekap napa sing ditulis teng kitab niki mawon. Oleh poso biniyatin nganggo niat, oleh niat fil laili ing dalem wektu bengi. Dados niat poso niku kedah wektu dalu. Mulai bar maghrib ngantos sedurunge subuh niku wektune niat. Diniati li taatil maula krana bekti dateng bendara yaiku Allah, oleh njaga perkara sing batalna minal fajri mulai subuh fajar ila ghurubi syamsi ngasi surupe srengenge. Ma'a salamatin sertane selamete awak minal haidi saking haid wan nifasi lan nifas wal wiladati lan nglairna fi jami'il yaumi dalam sekabehane sedina rupane 24 jam sing wektu rina kudu ora haid ora nifas ora nglairna. Istilahe haid nifas wiladah iku ora kok mbatalno poso tapi ndadekno ora sae poso. Beda nek mangan ngombe. Melih wa minal igma'i lan selamat sangka semaput wasakari lan mendem fi ba'di ing dalem sebagiane dina poso. Contoh perkara sing batalake kal akli kaya dene mangan, wasyarbi lan ngombe, wal jima'i lan kempal garwa, wa syarbid dukhani lan ngombe pega tegese udut niku batal. Udut iku ngombe pega. Wa syarbid dukhani lan ngombe pega al ma'rufi kang terkenal yaiku udut batalno poso senajan namung pega. Fa idza akala mongko nalikane mangan sapa wong sing poso au syariba utawa ngombe ning ling mangan ngombe nasian hale lali fa saumuhu mongko te posone wong mau sahihun ijazah golali. Biasane poso pertama niku cok ngoten nggih. Wis kadung rutin angger kok sawah ya ana wedang ya terus rutup ngono ae. Tanggal 1 poso pertama ke sawah lewat pawon jono wedang segelas rutup ngono ae. Bar kalu lagi elu aku poso re ya ora apa-apa mboten batal. Lah ngombene mau iku sedekahe Allah. Wa innama atamanging pestine paring dahar ku ing wong mau Allahu sapa Allah wa asyraba lan paring minum wa saqalan ngombeni sapa Allahu ing wong mau.
Mboten batal mergo lali. Kama kaya dawuh kala sapa as-Suhaimi Sahami fi Lubabit Talibin ing dalam kitab Lubabut Talibin. Wa syu'batur rabi'atu wal ishrun utawi cabange iman sing nomor 24. Cabange iman sing nomor 24 al i'tikafu iku i'tikaf. Iki wau padha niat napa dereng, nek dereng monggo diniati. Ngrentek nang jati niat ingsun i'tikaf. Niki tenguk-tenguk etok untuk ganjaran, ngajine untuk ganjaran. Diupama niki. Teko mau terus i'tikaf, terus langsung ngantuk ngesek bar. Iku wis untuk ganjarane ling i'tikaf nang masjid sak jam. Turu padahal. Nggih. Wa huwa i'tikaf ku piye? Al-lubsu iku tengok-tengok bi masjidin nang jero masjid. Nek mboten jero masjid mboten diarani i'tikaf. Jero masjid ku ndi? Nggon sing masjid ku nggon sing sadinggo i'tikaf. Nggon sing sadinggo i'tikaf yaiku sing nalika mbangun kanggo masjid. Nek harim niku mboten kelebu masjid. Harim niku bangunan tambahan sing kanggo kemaslahatane masjid ka undak-undakan niku. Mboten niku dinggo i'tikaf mboten sah. Kon niku namine harim. Jen mriki iki mulai masjid napa malih tengah mriku. Lah saiki nek ana tambahan anyar, mulai pertama masjid dadi ngeten iki rakamot ngarepe dimboi. Lah nalika nambahi mau diniati masjid napa mboten? Nek mboten nggih mboten saged dados masjid. Oleh tengok-tengok biniati kelawan niat i'tikaf. Yusannu disunnah napa i'tikaf kula waktin ing dalem saben waktu. Walau wakta karohatin senajan waktu makruh iku pas srengenge nok dhuwur sirah. Ajeng dhuwur ba'da salat asar, ba'da salat subuh iku waktu-waktu makruh dinggo salat. Niku dinggo i'tikaf. Tesih sunnah, tesih untuk ganjaran. Senajan nek dinggo salat mboten angsal waktu-waktu niku. Lakin tetapine yahrumu haram. I'tikaful mar'ati apa i'tikafe bojo wadon warraqiqi lan budak illa bi idzni zauji kejaba kelawan idine bojo lanang. Dadi upama niki ana wedok ora taren sing lanang ngoreng masjid ng'itikaf mboten oleh haram dosa ora entuk ganjaran. Nek kepengin wong wedok itikaf nang masjid kudu taren sing lanang. Mergo iktikaf niku sunnah. Bekti ring wong lanang hukume wajib. Ora kena nggudak sunnah ninggal wajib. Ngoten. Padha karo pengajian ku rata-rata kiyaine kan ora nerangno barang wajib. Lah kok sing wedok mangkat rataren sing lanang ya ora oleh. Kudune taren. Mas aku mau pengajian ya. Aja, lho aku pengajian kok ndak oleh lah, aku nang omah kok. Nggih. Dadi nek urung tok izine sing lanang ngamal-ngamal sunat wong wedok ora sah. Aweh wong ngamen nek ora entuk izine sing lanang ya ora oleh. Sing entuk ganjaran sing lanang, sing wedok entuk dosa. Kejaba nek dite dhewe. Nggih. Mergo napa? Nindakno donya sing weke wong lanang kudu entuk izine wong lanang. Nek weke dhewe contoh weke dhewe bar entuk warisan teko pakane. Nah, terus melu nyumbang masjid 200.000 umpama. Ora taren sing lanang mboten napa-napa nggo duwit-duwite dhewe. Budak ya ngono, budak ngomangkat itikaf ora taren jeragane ya haram. Senajan i'tikafe sah ning hukume haram. Wa in sahha senajan sah apa i'tikaf. Mergo wong wedok budak sing mangkat i'tikaf rantuk ijine bojone, rantuk ijine jeragane iku haram. Wali zauji lan iku wenang keduwe bojo lanang, wasayyidi lan bendara ikhrajuhuma
utawi ngetokake bojo ladon lan budak mau minhu saking iktikaf. Ya mulai Dek. Ngoten niku wajib anut. Wa arkanuhu tai pira-pira rukune iktikaf arbaatun niku papat. Awwaluha te nomor 1 niyatun kudu ana niat. Makrunatan hale dibarengno apa niat bilubsi kelawan oleh tengok-tengok kados ngoten niki wau mulai linggih plek terus nawaitul iktikaf. Nek lali yo nalika eling niku langsung nawaitul iktikaf. Mergo ling niat kudu dibarengno karo mandeg le tengok-tengok nok masjid. Fala takfi mongko ora cukup apa niat hala dukhulihi dibarengno nalika tingkah mlebune wong marang masjid. Mlebu terus tesih mlaku niat ingsun iktikaf dereng sah. Kedah ana mandeg sik. Dibarengno karo mlebu wa huwa halete wong mau sairun jem mlaku. Niku mboten cukup niat iktikaf sing dibarengno karo mlaku. Nek wis mandeg niat iktikaf, nek wis bar niat iktikaf wis ape nyapu, ape ngecat, ape resik-resik nisbate Pak Merbot mboten napa-napa. Nggih, Merbot niku luar biasa. Mlebu masjid mandeg sediluk senajan karo ngadeg. Niat iktikaf terus lapo-lapo ngresiki 2 jam untuk ganjaran iktikaf 2 jam. Mulane ora aneh wonten sebagian daerah wonten merbot sedo mayite mboten basa lu ngamale pirang-pirang are tur wong iku resik daleme Gusti Allah ya mesti istimewa durung adane wah luar biasa. Wa tajibulan wajib niyatul fardiyati apa niat fardu niat wajib awin nadari utawa ngluari nadar fil iktikafil manduri ing dalam iktikaf sing dinadari. Upama niki ana wong angger anakku lulus bijine apik aku nadar iktikaf nduk masjid 3 jam. Nah iku ya kudu nalika iktikaf diniati niat ingsun iktikaf wajib utawa niat ingsun iktikaf ngluari nadar. Saniha utai nomor lorone rukune iktikaf masjidun iku kudu nang jero masjid khalisun kang murni. Fala yakfi mongko ora bisa cukup al musya'u apa panggonan umum senajan dinggo salat. Bi khilafi kelawan bedani panggonan umum fit tahiyati nalika dinggo tahiyatul masjid. Maksude upama niki ana wong duwe tanah wis pokoke anggere iku bangun 200 metere tak wakafno kanggo masjid. Sing sisih ndi pokoke 200 meter tiba tengah ya lah, pinggir ya lah, wetan lah, kulon lah. Ha iki jenenge bangunan sakmono iku umum. Ana sebagian sing masjid. Ha iku upama wong mau iktikaf ora ngepasi sing pas sing dikarepno sing wakaf ora masalah. Ngoten. Salat tahiyatul masjid maksudnya. Tapi nek iktikaf kudu nang masjid, posisi masjid. Contoh malih sejak awal ana panggonan diwakafno dinggo musala langgar. Bareng masyarakat tambah akeh terus langgar mau dirubah dadi masjid kengeng-kengeng. Ning sebatas sing asale wis diwakafno khusus langgar ora iso dadi masjid. Dadi upama niki masjid niki upama asale langgar ambane 6 meter dawane 5 meter upama nek sisih ngarep pisan kono. Nah terus liyan ae kita nae dituku kabeh terus dibangun masjid kabeh tekan sing musolane mau kengeng-kengeng ning sebatas sing musala mau tetep musala. Nek dinggo iktikaf mboten sah. Titik wasa endimo wasali suha utai nomor telune rukune iktikaf lubsun kudu ana tengok-tengok. Lubsu qadrin ana tengok-tengok sekedar mangsa
yusama kang diarani apa tengok-tengok ukufan ing mandek. Kudu ana mangsa raketang sediluk sing wong mau wis dianggep mandek. Manggon. Ai iqamatan tegese manggon. Lah batese sepira? Batese ngucap subhanallah ping 3. Iku wis diarani itikaf. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jadi 2 detik iku wis diarani itikaf. Walau bila sukunin senajan tanpa anteng awake. Wis mandek senajan tangane jek klawe-klawe ning wis mandek. Terus niat iktikaf. Bihaisu yakunu kelawan sekirane ana apa zaman wa apa mangsane oleh manggon mandek fauqa zamani tumakninati iku sak ndure mangsane tumakninah. Tumakninah iku mandek nanggone mangsa sing cukup kanggo ngucap subhanallah sepisan. Ha iku kudu semono punjul sithik. Gampangane ping 3 2 detik. Fayakfi mongko cukup at-taradudu apa riwariwi nok jero masjid. Contoh Pak Merbot mau dhek kepengen iktikaf terus begitu wis mandek niat ingsun iktikaf langsung mlaku ngepel ngresiki kaca nyapu nok jero masjid. Iku riwariwi ijeh dianggep iktikaf. La durung nyukupi iktikaf al mururu apa sebatas lewat sekedar lewat fi nok jero masjid bila lubsen tanpa tengok-tengok. Upama nih saking mriku kepengen rono ben ra usah muter njaba lewat jero masjid. Sret wis tak niati iktikaf ning karo mlaku ora dadi. Mergo mau syaratnya kudu ana mandek. Walau nazara lamun nazar sapa wong iktikafan ing iktikaf mutlakon hale mutlak tegese mutlak ora dibatesi mangsa. Contoh angger engko panen ku apik aku nazar iktikaf ngono tok. Kafa mongko cukup bu ing wong mau lahdzatun apa mangsa sediluk fauqut tumakninati kang sak ndure tumaknina fir ruku'i nalika rukuk wa nahwi lan sepadane rukuk. Dados wong sing nazar iktikaf ngono tok ora dibatasi waktu iku senajan mung 3 detik wis luar nazare. Beda nek nazare dibatasi waktu. Upama angger anakku lulus aku nazar iktikaf 2 jam kudu 2 jam kurang saka 2 jam ya durung luar nazare. Warabi'uha te nomor 4 rukune iktikaf muktakifun ana wonge sing iktikaf. Jadi iktikaf kudu ana wonge iktikaf. Wa syartuhu ta syarate wong sing iktikaf islamun kudu wong Islam. Wa aklun lan duwe akal. Ya wong edan iktikaf ora dadi. Wa khuluwun lan sepi an hadasin akbara sangka hadas gedhe. Hadas gedhe kados junub, haid, nifas, nglairno anak. Wong sing duwe hadas gedhe ora kena iktikaf mergo wong sing duwe hadas gedhe haram mlebu masjid. Nah, terkadang wonten sing salah paham, haid aku mlebu masjid wong aku wis nganggo pampers kok. Ora bakal notos. Lho, harame iki ora sekedar ling ora notos. Kahanane duwe hadas gedhe iku haram mlebu masjid senajan ora kuwatir notos. Fala yasihu mongko rasah iktikafu man apa iktikafe wong ittasofa kang persipatan sapa wong bidid disain kelawan lelawanane suwi-wiji minha sangka Islam duwe akal sepi sangka hadas gedhe. Nek wong mau sing iktikaf duwe sifat lelawanane mau ora sah. Contoh ora Islam, lelawanane Islam. Orang duwe akal, lawanane duwe akal. Sepi sangka hadas, mongko duwe hadas gedhe.
Naam, bener pancen. Wong sing iktikaf kudu duwe akal. Tapi intara alamun anyar teka al igma'u apa semaput fi asna'il i'tikafi no tengah-tengah i'tikaf lam ya betul ora batal apa i'tikafe. Contoh ana wong nadar i'tikaf 2 jam lagi untuk 1 jam semaput ilang akale ijazah ngoten ora batal wayu sabulan ijazah dikatutno ngitung minhu saking i'tikaf zamanul igma'i apa mangsa le semaput. Contoh untuk 1 jam semaput 10 menit ilang akale sadar neh iku ya tetep engko anggere wis entuk 2 jam ya wis ora usah 3 Juli sing pas semaput mau ora usah 3 Juli tetep dikatutno ngitung. Wayang qati ulan dadi pedhot al i'tikafu apa hukum i'tikaf kata tabuhi kaya pedhote nuli-nuline i'tikaf birriddati sebab murtad naudzubillah min dzalik. Contoh umpama niki ana wong nazar i'tikaf 2 jam lagi untuk 1 jam murtad langsung pedhot i'tikafe nuli-nuline ya pedhot. Semono uga wasakari lan sebab mendem idza ta'adda nalika pepeka sapa wong bi kelawan mendem. Contoh upama niki ning ya ora ana nggih. Ana wong i'tikaf sangu arak. Ndek nazar 1 jam lagi untuk 1/2 jam ngombe sik mendem pedhot i'tikafe. Kecuali nek ling mendem ora jarak. Ngorong dadak Kang. Mau orang teni ya tak tukokno teh. Tukokno teh ketemu dhewe teh mendem. Akhirnya wonge mendem ora jarak berarti ora putus i'tikafe. Mergo ora jarak. Lek mendem ni ora jarak. Bismillah. Wa syu'batul khamisatu wal isrun utawi cabange iman sing nomor selangkung al hajju iku haji masyaallah ana apa niki donya haji kok parai wis ping pindho nek ten mriko tesih sing tiyang mriko tapi donya-donya liyane kan do mboten haji termasuk Indonesia umroh bareng masyaallah merah 2 tahun umroh. Monggo haji niku istimewa ini. Uang dipei kesempatan Allah iso haji niku bener-bener istimewa. Senajan ora berarti wong sing wis haji iku mesti luwih apik dibanding sing urung haji mboten. Akeh wong sing urung haji derajate luwih mulya dibanding sing wis haji. Ning kahanane wong mau iso diparingi haji niku sampun merupakan keistimewaan sing luar biasa. Maka sebabnya pertama diantarane kuwatan niku hikmahe diduduhno daleme Allah sing paling kuno sing ana nang ndur bumi. Sedaya daleme Allah masjid iku sedaya masjid daleme Allah. Ning Ka'bah sing paling kuno di Ka'bah niku dibangun malaikat sedurunge Nabi Adam diandapno teng bumi tasih kurang 1000 tahun. Niku Allah pun ngakon malaikat. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubaraka. Tiang haji badhe ditutukno mulya-mulyane bumi sak ngalam donya. Tiang haji badhe diduduhno barang sing asli teka swarga, Hajar Aswad, loro makom Ibrahim. Tiang sing haji badhe diduduhno banyu mulya-mulyane banyu sak donya, toya Zam-zam. Badhe diduduhno tempat lahire mulya-mulyane makhluke Allah sak donya.
Wis kuatah keistimewaan. Sing lowangkung istimewa malih wong haji niku nemoni panggonan 15 panggonan sing mustajab nek dienggo ndonga. Ngoten niku dak istimewa nggih. Haji. Mane wong kok diparingi iso haji, syukur sing gedhe. Lah tiyang saged haji utawa mboten niku tergantung nalika Nabi Ibrahim ngumumno. Wa adzim fin nasi bil haji ya'tu karijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Sateruse Nabi Ibrahim dibalik Allah, Ibrahim dalam Gusti umumno haji yo nang kabeh manusa kabeh. Wa adzim fin nasi bil hajj. Nalika Nabi Ibrahim didhawuhi ngoten, nggih bingung Nabi Ibrahim syariat. Lajeng matur, Gusti, suarane kula niku dugi pundi kok diken ngumumno haji. Wong niku kan mesti ngukur napa? Kebiasaan ya. Lah wong sak banter-bantere wong gembor niku kuat 2 kilo. Mboten kiat ya. Paling 1 kilo iku wis montok niku wis pual ngeden niku. Lah Nabi Ibrahim ngukur awake piyambak. Suwantene kula niku dugi pundi Gusti kok jenengan dawuh ken ngumumno haji dateng sedaya menungsa. Dijawab Allah, Ibrahim, awakmu sing ngumumno, aku sing nutukno. Nah niki ya gathok ngene. Sing ngumumno Nabi Ibrahim tapi sing nutukno suara Gusti Allah. Nek Allah sing nutukno ya tok ndi ra panjen. Nggih. Akhirnya Nabi Ibrahim ngumumno. Wong sak donya krungu kabeh ning ora mesti jawab kabeh. Sing iso mangkat sing jawab. Nggih. Tek wong mau urung dadi manusa isih rupa sperma sing nok gegere pakane utawa rupa janin sing dikandung mboke utawa bahkan isih rupa gizi-gizi sing manggon nok apel, nok kurma, nok pari sing kok bakale dadi sperma sing bakale dadi bibit manusa sedaya mireng kabeh ning mboten jawab sedaya. Sing saged jawab mesti mangkat haji, mesti mabrur, saged kondur. Sing jawab pengumumane Nabi Ibrahim. Malaikat Jibril delek ngumumno, kula ngumumno Gusti ya umumno. Sing jawab pengumumane malaikat Jibril mesti haji, mesti mabrur, ning ra iso mulih. Ya ana sing kebrukan keren, ana sing kedakan unta. Lah iblis ora trima, kula nggih ngumumno Gusti wong bala kula nggih kathah kok. Sing dodol nomor niku, sing adol mendem-mendem niku. Niku kan ketok kajinan kan macem Gusti. Ya umumno sing jawab pengumumane iblis iso tok Mekah. Kula mboten kandha iso haji lho, iso tek Mekah. Mergo ana wong ku sing mangkat haji tekono tengok-tengok nang hotel terus. Jarine wedi. Payu nang hotel terus ngajak sak muliye. Hotel kok metu ngon jajan, balik ning hotel metu ngon jajan ngono tok. Iso tek Mekah, hajine mardut. Iku sing jawabi pengumumane iblis. Nauzubillah min ini haji nih. Haji ku apa? Wa huwa te sing aran haji ku qasdul baiti nejo marang Ka'bah bihajin kelawan ngamal haji au umratin utawa ngamal umrah. Diwajibno haji umrah ingkana lamun ana sapa wong qadiran iku mampu. Nek anjen mampu wajib haji, nek ora mampu ora wajib. Batese mampu
bi ayyajida kelawan yen to nemu sapa wong zadan ing sangu warahilatan lan kendaraan. Duwite wakeh ngesek miliaran tapi urung uman kuota, durung wajib. Jadi ra usah dipaksa-paksakan. Wah, dak uman kuota wis aku mlaku pokoke. Ora usah. Malah ra sido haji wong mati no Malaysia. Duwe kendaraane ana ning rano sangune. Contoh kapal terbangnya turah 20 jok. Mbak aku tak melu Pak. Ra iso duwe temdi. Ora duwe urung wajib. Kendaraane ana duwite ora ana. Tur wong mau mampu ora lumpuh total. Coba nek stroke lumpuh total pun mboten dereng wajib. Nah, terus piye wis engko angger nek wis sedo diamanahno. Haji amanah niku dititipno kon nglakokno wong. Iku nek wis sedo angsal. Wal hajju utawi haji ibadatun niku ibadah. Yalzamu kang wajib ha ing ibadah apa wukufun apa wukuf bi Arafata nok tanah Arafah. Wukuf iku tengok-tengok mangsa sediluk. Ora kudu suwe. Lah iki istimewane. Ngamal haji niku kuwatah abot-abot, tawaf abot, sa'i abot, balang jumroh abot. Ning sing nentokno sah lan orane sing paling enteng paling gampang ya niku wukuf. Wukuf niku nuwun sewu, ora jarak niku lho dadi. Contoh kancane ilang diluru ketemune ndeke muling luru ngasek mlebu ring Arafah. Balik metu mun dadi kok. Nggih. Ora jarak niku lho dadi. Ora reti nek iku Arafah lah. Masa dadi yang harus mlebu ring tanah Arafah. Dadi haji niku berat tapi sing dadekno sae paling ringan. Dene tawaf kok dak kuat digledek, gledek dak mampu diwakili. Balang jumrah ya ngono. Tapi nek wukuf boten saged diwakili. Ora iso mlaku ya digledek ora. Yang penting dilebokno tanah Arafah terus balik. Lara re, ayo tumpana bulan lewatno Arafah. Selenter ngono tok wis sah hajine. Jadi haji iku ana wukuf no Arafah yaumata si'idil hijjati ing dalem dina tanggal 9 wulan Dzulhijjah. Mulaine wukuf badane lingsire srengenge nggih. Ngasek tengah wengi. Wukuf no Arafah tanggal 9 wulan Dzulhijjah au lailatin nahri utawa au lailati asyiri utawa au lailata asyiri utawa ing dalem bengine malam 10. Bengine tanggal 10. Nggih ngantos tengah wengi niku wektune wukuf. Wa tawafu dzituhrin lan tawafe wong sing duwe suci meneh rukune haji tawaf. Lah tawaf iku syarate kudu suci hadas cilik hadas gedhe nek sa'i mboten napa-napa. Wukuf randhe wudu mboten napa-napa. Tapi nek tawaf wajib duwe wudu suci sangka hadas cilik hadas gedhe. Mulane nun sewu niki nun sewu. Wong wudu urung iso kok haji, ora bakal sah hajine. Lah kok iso kang wong wudu kok iku? Nggih, merga rukune haji ku tawaf, syarate tawaf suci sangka hadas loro lho nggih. Dadi nek ana wong wudu urung iso kok mangkat haji, iku ngoklencer jengene. Nggih, mlane dimanasiki, diwarai wudu, diwarai salat. Kok terkadang ngoten nggih. Awale nalika cilik ora sekolah diniyah nggih. Wis terus ring paran bukae sukses mulih
mangkat haji. Wudu urung ngerti, salat urung iso. Ndak iso sah. Ngoten. Lah nek sah ora apa meneh mabrur. Ngoten. Dene upama ngono-ngono lah ning Allah nampa, ya ora usah mbok takokno iku hake Gusti Allah. Wong ora mangkat haji dikai ganjaran haji nek Allah ngersakno ya lah kok. Ning wong ngukumi zahir ngoten. Dadi wong ra iso wudu kok haji, pun sewu dak bakal sah hajine. Lah nek sah ora ya ora bakal mabrur kan ngoten. Ning upama ngono lah li Allah nampa piye ora usah mbok takokno ora iku hake Gusti Allah. Lamun Allah nampa ya ora apa-apa, lamun Allah nolak wong pancen ora sah. Oleh tawaf bil baiti no Ka'bah sab'an kelawan pitung ubengan yakinan kelawan yakin dak kena kaya wis dak kena ngono. Nggih. Pancen kadang kula lali kok. Ana sing model nggawa karet. Nggih. Nggawa karet 7 kok kena tengen kene. Engko nek wis mubeng siji dipindah rene. Mubeng neh dipindah rene. Mubeng neh dipindah rene. Asek 7. Iku kadang jelali, iku mesti tak pindah ta durung yo. Nggih ra. Ha nek kepengen ora lali, dungane diwaca. Kok dungane dhewe-dhewe? Donga ubengan pertama, donga ubengan kedua, donga ubengan ketiga, saterusé. Ha iku kapan diwaca kan mesti ora bakal keliwatan. Jadi kudu yakin ora kena kaya wis 7 dak kena. Yadkhulu kang manjing waktu apa wektune tawaf. Tawaf niki maksudnya tawaf ifadah, ora tawaf kudum. Manjing nek pun manasik paham. Wis kena tawaf ifadah nek wis binti sofi lailatin nahri, nek wis separone malam bodho. Ngoten. Mulane wonten sing kreatif supaya cepet-cepet iso nglepas pakaian ihram, iso nganggo ngeten malih. Niku carane piyambake badha wukuf bar jam 12 langsung berangkat ring Mekah, langsung tawaf ifadah. Nek badha tawaf ifadah mangke wis oleh nganggo ngeten iki, ning tetep urung oleh kumpul bojo. Ngoten. Tapi kan lumayan wis oleh nganggo ngeten. Wis oleh adus nganggo sabun, wis oleh minyakan. Wala akhira lan ora ana akhire liwakti kedue wektune tawaf ifadah. Dadi upama jarak di akhirno engko ngenteni sesasi ya oleh. Mele termasuk rukune haji wa sa'yun lan sa'i. Sa'i niku mlaku antarane Gunung Safa Marwa ping 7. Jarake kirang langkung 900 meter. Jadi ya lumayan niku. 7 kilo meh. 6 kilo setengah gampangane. Dadi nggih tebih niku 6 kilo setengah. Lah sa'i niku tinggalane Ibu Hajar. Nalikane Nabi Ibrahim alaihissalam didhawuhi Allah ken beto garwane yaiku Dewi Hajar kalian Nabi Ismail kan pindah teng Mekah. Malaikat Jibril rawuh gawakno buruk. Terus Nabi Ibrahim nitih tiang 3. Nabi Ibrahim, Ibu Hajar, Nabi Ismail sing tesih bayi nembe lair. Dugi Mekah diselehno teng pojoke Ka'bah sing karek pondasine. Mergo hancur nalika banjire Nabi Nuh. Sasampunipun Ibu Hajar kali Nabi Ismail diselehno, Masya Allah, perjuangan sing ngasih barokah ije tekan iki. Perjuangane Nabi Ibrahim. Sasampunipun diselehno lajeng donga, bar donga pikantuk wahyu ken balik teng Syam. Kempal kalih garwa ingkang pertama Ibu Sarah. Nalika Nabi Ibrahim lampah badhe wangsul, Ibu Hajar ngeti mawon lho iki
Apa ring di Nabi Ibrahim ini ditututi kali nangis. Nabi Ibrahim rawani noleh ora tegel nyawang Nabi Ismail, anak pertama bayangno. Wis umur 8 isih durung gadah putra. Ndadak duwe putra dikondo kok Mekah Syam niku ora trima tebih nggih. Wis ngono wit-witan ora ana, menusa ora ana, banyu ora ana. Didekeki kurma kalih toya sing ta bekal saking Syam mau terus ditinggal. Ibu Hajar nututi, ajeng teng pundi? Nang Syam karo Sarah. Nuwun sewu, kekarepane jenengan napa wahyu? Nek kekarepane jenengan kula nuntut kula mboten purun. Kula nggih garwa, Sarah nggih garwa. Tapi kan Sarah gesangin teng tengah kampung. Wonten omahe. Lah kula coba jenengan tingali wit siji ra ana, menusa siji ra ana, toya sak tetes ra ana. Lah kok jenengan tinggal? Hajar, aku iki diperintah Allah. Nggih pun nek sampun diperintah Allah berarti kula mesti badhe ditulung Allah. Nggih. Bareng Nabi Ibrahim sampun tindak, bekal sampun telas, Nabi Ismail nangis dak ono banyu. Ibu Hajar ring munggah ring gunung Safa. Wong supaya iso rohadoh kan munggah gunung. Mergo posisi Ka'bah iku ana tengah jurang. Jadi nggon Ka'bah iku nggon ledok. Nah, kapan hujan terus banjir kelelep Ka'bah. Bareng munggah teng Safa dak ana. Ning ngeti nek nggone Marwah, Gunung Marwah kae kok kaya ana banyu mblayu. Jebul napa? Amun-amun, kata amun-amun nggih. Fata Morgan. Jenengan nek awan-awan numpak motor terus ngetiratan aspalan, ra kaya ana banyune nglembak niku. Ha ngoten niku. Ditututi kali mblayu, mongko 900 meter li wong wedok. Menggeh-menggeh ta mboten. Wah ora trima menggeh-menggeh. Dugi Gunung Marwah munggah kedhik temune ora banyu. Nyawang Safa kok kaya malah ndok kono ditututi. Dak ana, balik ning ngantos ping 7. Lah niku diterusake kalih syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijengakno sa'i. Perjalanan waktu Mekah suwe-suwe dinggoni wong kafir kabeh. Jenenge kafir jahiliyah. Peristiwa sing gemparno yaiku ana wong lanang wedok zina nang jero Ka'bah. Langsung dadi watu wong loro niku. Lah iku wong jahiliyah do kurang ajar. Patung watu sing asale wong zina dadi watu kualat niku mau ditancepno nang Gunung Safa karo Gunung Marwah dak do gregetno ngene iku. Lah engko do dienggo tawaf anggere Gunung Safa ulek-ulek patung iku mau. Kono tekan Marwah genten ulek-ulek patung wedok sing zina iku mau. Bareng wis dugi Kanjeng Nabi didhawuhi Allah kon sa'i. Sahabat iku do bingung. Lho tek kaya wong jahiliyah malah mlayu rono, mlayu rene. Lajeng mandhap ayat innas safa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima. Dudu sahabat melayu antarane Safa Marwah iku dudu budaya jahiliyah. Lah sahabat ngrasa isin wis ngono lindemek wae. Patung uda iku mau isin sahabat akhirnya dilokake dudu iku saiku awale Ibu Hajar. Tapi perjalanan waktu Mekah dikuasai wong kafir didokoki patung loro mau iki syiare Islam iki. Akhirnya sahabat nembe do muantep
urun napa sa'i. Wa sa'yun lan sa'i baina Safa antarane gunung Safa wal Marwati lan gunung Marwah. Lah sa'i ping 7 niku wonten carane nggih, benjing nek pun daftar atau jatah kuota wonten jenenge manasik haji. Cuma niki lho kadang manasik haji ku masyaallah seminggu pisan mangkat rutin. Ning kok dak ana manasik salat, manasik wudu. Padahal itu ya penting. Bayang bajal wau. Wong haji sing ra iso wudu, hajine ora sah. Ya coba. Ali wudune ra ono manasik, ndak payah nggih. Monggo gede-gede ibadah iku salat. Salat ya ora iso sah nek ora nganggo wudu lho. Mulane wudu iku penting. Lah haji umrah wajib setahun sepindah. Kok nek tiap tahun wah mblenger nggih. Ora kuat nek tiap tahun. Biayane kathah. Wa syu'batu sadisatu wal isrun utawi cabange iman sing nomor 26. Qala semanten rumiyin wallahu a'lam. Maulaya salli salim daiman abada habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwa limuqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balli maqasidana waghfir lana ma madha Si'al karam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ya dzal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allimna ma yanfa'una wanfa'lana ma 'allamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala. Rabbana ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Iftah lana babal futuh ya Allah, iftah lana babal ridha war rahmah. Wallahu yu'tina uluman nafi'ah. Ighfir lana wakhtim bi husnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim.